nek kanggo masalah pakan lur. Nek wis umur 2 sasi lele biasane nggone iki. Yo bebas tapi kene kerep nggone satria iki. Satria sing men loro. Jadi ukurane rada gede-gede lho. Butirane. Contoh. Yo iki gubuke. Stok pakan nih. Tak doke. Iya ngeri ya. Ini paling kurang sasi setengah wis wani panen ini. Makanya om nek butuh lele itu langsung kontak langsung saka petani nih lagi main game nih.